Jelek emang apa ganti jilbab? Kasih toh, sepen ngono wis. Irang sing blusukan ilang, biru blusukan ilang, karena emang ungu mbak ijo. Lah kuwi anggone kalo panggut. Gara-gara kumbahan ra garing. Gedek ngono. Halo pemirsa, selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Alhamdulillah anak-anak sudah anu lumayan sehat pemirsa. Ya alhamdulillah berkat doa jenengan padha ndongakno sehat walafiat ya delok-delok nek lara ki nek mampir aja suwe-suwe ngono pemirsa ya. Ki ape ngabuburit sesuai permintaan pemirsa, request pemirsa ya, sekali-kali ngabrit ben roh padang hawa apa ben roh padang jobo pemirsa. Pemirsa ya tak jak apa tak jak keliling ning gone kota Cepu ya, kota lah katoke anyar gelemus mong kok gelem. Mas ini tuh kan orang tak jek kengku. Kalau Mas Peri ngaku kata ireng ya nyar kowe. Mas. Mang jape mau HP katokan kuning mah lo. Mah. Kok gak duwe klambi klambine dapin kabina. Peri sing gak sedeng lungsur anu. Sesuk nek sresir-sresir nek. Akeh. Klambine ndek cilik. Jalan-jalan ning kono. Urung kobra. Hem-hem gak enek. Sampe nek TK pedasan. Enek cilik-cilik. Ngekrek guys lo. Oh, bocah ra gelem iki kok napik kok senengane anu kok dilempit terus digosok kok lagi ora mau sesuk-sesuk kalau ya dawuh. Nek wis bare acara-acara bar. Ayo guys kita ngabuburit karonan nganu ngembasno Pak Wawan es. Nek makne wis tak urusi tuwean sing penting mak wis tak enek es campur, enek cau, enek duduh apa? Degan walah wis seger nek tuwean sing saiki sing nom mangan jeng. Nah, masak apa mau? Masak. Masak. Akeh ya Mang, Mbak. Wis ben wong tuwek ben nganu kok nek anu ditelepon dibungkusno apa ora. Yo. Oke. Bisa digowo. Bisa digowo. Ngene, Mak. Kowe melak aku apa ora? Nek ora melak aku tak Mbak Isma tak jake aku ngene yo. Wah, kowe kok nek kira anu suwi. Aku ora betah ngomong ngono. Oh, tenang guys, grisene njaluke di kon bungkus ngono. Nah, ora gelem, tenan. Nek gelem tak nganu bungkusno, bungkusno apa? Sik engko tak pikire ngono. Yo, alon-alon, guys. Kok tetep ora lali kok wong tuwa ya, Mbak ya. Wis oke, kita berangkat. Kono-kono es lawan enggak ning ndi? Nek terus lawan. Yo, ora ngetan dhisik, ngek-ngek-ngek. Maksudnya mbok eno dicampur. Iya, golek ning pasar merah wis sing layo, yo. Pas budal, wong iki engko sampe bengi iki. Oh, ngono wis ayo kita berangkat beli es dulu pemirsa ya. Oke. Pemirsa. Iji loro telu papat limo. Teng mo. Terus larine dua nggih. Siap. Dua sing dari cuman dua bagi 6.000 dua. Pemirsa kita apa itu nih bengkel guys. Es lah, ambil apa? Ambil apa selain es? Yes, yes. Karena murah meriah hanya 3.000 rupiah saja. Wah, lagi rame dulu. Halo, pemirsa. Wah, rame sekali. Ini mau jualan apa ya, pemirsa? Kok penghubungan. Halo, aku delok wong rame koyo ngene. Piye? Lagi iki metu yo. Tek ora tau metu wis kurang-kurang. Wis sampai separuh. Tek ora udan yo, alhamdulillah. Anak-anak terang. Eh yo, wis gak udan terang, anak-anak loro. Ape udan, ape metu ki muntuk-muntuk guys ke bojo. Saja alhamdulillah diberi kesempatan untuk ngabuburit golek padang hawa. Oke. Golek es. Aku nang nganu ngel murah men ya, Den. 3000. Yo. Murah harganya wis larang-larang. 5000 wisan. Malah ning cep ning kono 10.000. Tapi es buah. Iya, es buah. Iya.
ya sebelum. Hah? Aku nyetir rono. Los. Kakole satset. Mbak, Mbak. Ngonten ya, Mbak. Non? Es campur, Mbak. Es buah, es campur, es dawet ya, Mbak ya. Murah meriah, guys. Monggo langsung merapat nih Pasar Merah. Dilarisi murah meriah. 3000-an. Oh, 3000 sak. Ngono akeh. Waleh. Rasa pater gulone iki lho, gulung-gulung. Gula asli iki. Iki buah lho, gula asli ya, Mbak ya. Mantap. Tak pintal. Ya, guys, ngene iki. Oke. Ya, ngene Mas Tami. Bayar. Wes, wes. Wes, wes. Gak ra. Piye iki? Sampun langsung ya, kan kalau di Weno. Jan lewat di dek. Aduh. Sik lo, sik lo. Wes. Monggo Mas, monggo. Mas, mungkin ini. Nah, ini Mbak Endang. Kabeh iki dodol ku. Kabeh dodol. Bingung kowe. Arek saiki duwe iki. Duwe iki. Duwe rong cair misan. Alon-alon, Dek. Rame lho. Aku kok wedi. Dian. Eh. Apa Nendi? Jalan-jalan yo ngabuburit. Video barang bro. Ramene mbok yeni lho. Barang kaya bodol ya, Pak. Iya. Aduh ya Allah Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Wong kok melawut koyo ngene iki, Dik. Duh. Ayo tak konten. Mergawe, mbek mergawe. Dadah. Ya, terus gede iki apa ning jilet, Dan? Ora gede ya. Ah.
bolone. Wes. Sangune ndi? Kontrol jare sangune. Pin, jare sangune. Kok anak mandore bareng cah? Wes, kamu. Ya Allah, iki kabeh wong ape ngabuburit. Aku makane piye yo? Rong kemlawut ini ki ndas kok. Iki wong ape ngabuburit kabeh iki. Golek apa? Podho ngono apa? Bos. Kira menengahe bar sendale menak kacer. Lah iki yo koyoke yo ora ana wong tuku yo, Mbak yo. Yo, iki berarti wong motor to. Lah ngene macet to. Sampai ah. Buntu kok kejaman, Mbak kene. Hah? Lah kok macet malah reso mulai. Iki polisi tidak. Nah, itu lho panganan tok, guys. Apa? Wes lengkap ki. Jak jalan-jalan karo Mbak Deni mbek Mbak Isma. Pemesane ben roh kota Cepu. Bedina roh nang Blyur. Walah lah ramene ya Gusti. Nek lampu-lampu kelap-kelip. Gak boleh wes padha. Ready. Boleh duit. Kok gombal klo, sendal, sendal. Oh, es krim mixu. Wah lah, lah kayak ngono deh. Apa kayak deh? Syukurlah. Enak apa malah? Hebat banget nih abang kecelakaan nih kiri. Eh? Kecelakaan dia loh. Anak baru abang tiba. Aku medeni. Dah abang nganu kok bulalah sampai. Sampai neng Instagram apa neng apa lo lapor ke bupati. Hah? Lebok neng anu berarti? Iya. Terus disini kan kan bangun. Oh. Ya dalane kan bangun soale tinggu ngene kirek ngabuburit wong sak meneh kae lho. Walah pemirsa. Oh lho lho cepune bek. Oh walah ya ilah lho. Pundi kono-kono? Pundi? Pundi kenae? Kare kowe? Duh, buntu aku. Alah, ya Allah, pokoknya sak mono kae aku ngeluh. Tak gono kene pemirsa. Lah. Ape rono kok jubel? Astagfirullahaladzim. Ini gue yo, ape bodo sampe nang ngawur. Iki panggone pertunjukan. Wala de marono kok wala ngetan kok. Malah merinding ya, Pak. Heeh. Ora tak pengen sampe nek kae lho, Cek. Dibodol kabeh lho. Lah kae opo? Apa enak petunjukan? Lagi lho jarane wis mapan. Kene tau lho pemirsa. Pak jaran wis tau. Oh. Wis tempe kabeh ning kene. Poso-poso rame yo ternyata yo. Iki delalah dikei terang. Dene paling rame kok, Den. Oh, iki. Bakulan kan udan ae, Mbak. Bakulan angkringan nek kene iki. Kenale. Sampe angkring. Dene murah-murah yo, Mbak yo. Iya. Iki langganan kita. Iki langganan Mbak Deni sama Mbak Isma. Boleh tak alo. Mulai. Mbak. Jalannya cek iwut. Ini lagi mobil. Lu bunyinya aja ya. Boleh aman ya. Iya. Kalau jangan apa. Yes. Kok bakal apa aja enak kabin aja nih. Ya.
kok. Jam ya Dan yo. Jalan tok tok arep sutra. Walah, ape mengetan iki malah buntung malah gak iso mulih, guys. Soale jaman oleh buka yo, Kak. Kejaman oleh buka soale macet. Wah, nek jeng iki kok gak sak temen-temene wong. Sopo kuwi? Oh iya. Alah, salah, Den. Kita dalane pas watu-watu ya pemirsa. Nanti settingane ben goyang kabeh. Wah, ribut. Aduh. Mendene-ndene bakul jago gondok kok ngiler.